Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Wa hadatsani lan nyeritane ingsun an Malik saking Imam Malik an Yahya bin Sa'id saking Yahya bin Sa'id an Sa'id bin Musayyab annahu satamne Syekh Sa'id bin Musayyab iku kala iku wis ngendika sapa Pak Sa'id mau ngendikane kana ana sapa Abu Bakrin sapa sahabat Abu Bakar As-Siddiq kang banget temene iku ida aroda iku nalikane ngarepake sapa sahabat Abu Bakar ayya dia yen to nekani sapa Sayyidina Abu Bakar firasahu ing nggon lemae utawa nggon turune nggon sarene Sayyidina Abu Bakar autaro mongko salat witir sapa Sayyidina Abu Bakar. Dadi adate Sayyidina Abu Bakar niku nek ajeng tilem niku nyempat-nyempatno utawa nyempatno lah intine salat witir sik. Dadi istiqomah piyambake niku anggere sampe sare niku leren salat witir. Wa kana lan ana sapa Umar bin Khattab sapa sahabat Umar bin Khattab iku yutiru iku salat witir sapa Sayyidina Umar akhirul laili ing dalem akhire bengi. Beda lagi dengan sahabat Umar. Sahabat Umar iku kebiasaane utawa istiqomah ing ibadahe nek salat witir iku nduk akhire bengi. Akhire bengi maksudnya ya bar salat tahajud biasanya ngoten lah. Nduk akhire bengi. Berbeda dengan Sayyidina Abu Bakar mau. Jadi boleh-boleh saja. Kala ngendika sapa Sa'id bin Musayyab wa amma ana lan anapun utawi ingsun iku faida situ mongko iku nalikane nekani sapa ingsun firasi ing nggon turu ingsun autaratu mongko salat witir sapa ingsun. Sa'id bin Musayyab sing nyritano mau iki kebiasaane maksudnya sing ngriwayatno cerita iki iku kebiasaane piyambake iku nek salat witir padha karo Sayyidina Abu Bakar. Dadi sadurunge tilem biasane niku salat witir dhisik ngoten. Wa hadatsani an Malik annahu satamna kelakuan iku balaghu iku temeka ing Imam Malik anna rajulan satamne wong lanang iku salah iku takon sapa rajul Abdullah bin Umar ing Abdullah bin Umar anil witri saking salat witir awajiba ana to iku wajib wa utawi witir. Jadi suatu ketika zaman dulu iku ana wong sowan ning gone Abdullah bin Umar. Niku sowan takok masalah salat witir. Salat witir niku wajib napa mboten? Awajibu. Faqala mungkon jawab sapa Abdullah bin Umar. Qad autaro teman-teman wis witir sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa autaro lan wis witir al muslimuna sapa para sahabat-sahabat muslim. Wajala mongko tumandang ar-rajul sapa wong lanang mau yurat didu iku mbung mider-mider sapa rajul utawa bulan balene sapa rajul lahi ing atase Abdullah bin Umar. Wa Abdullah bin Umar lan hale utawi Abdullah bin Umar yaqulu iku ngendika sapa Abdullah bin Umar autaro wis witir sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa autaro lan padha witir al muslimuna sapa sahabat-sahabat muslim kabeh. Di wong lanang mau iku takone sowan ning sahabat Abdullah bin Umar nu takok masalah witir wae. Dadi jawab karo Abdullah bin Umar. Kanjeng Nabi ya witir, sahabat-sahabat ya padha witir. Jadi ora dijawab terus wajib, sunat mboten. Tanglet neh jare wong mau bali neh. Gang pirang dina mero apa sowan malih takon neh masalah salat witir. Jawabane ajek Sayyidina Abdullah bin Umar mau. Autaro Rasulullah wa autaro muslimun.
Kanjeng Nabi yo witir, sahabat-sahabat yo padha sunat witir. Intine iku ape diarani wajib niku yo kepiye? Pamane diarani sunat engko biasane wong nek dihukumi sunat itu kadang kurang demenane, maksudnya nyepele kadang. Jadi cara hukum iku meh nyedeki, cara iso digawe hukum meh nyedeki wajib. Tapi ora wajib. Nek iso aja ditinggalno ngoten lho. Salat witir. Ditakoki masalah wajib urane dibaleni ngene bulan baleni nggih. Urip dadi maksudnya miter-miter bulan baleni sowan takok tetep jawabane ngoten wae. Abdullah bin Umar jawabane ajeng. Kanjeng Nabi yo witir, sahabat-sahabat yo witir. Dadi mboten ninggal istiqomah kabeh sahabat-sahabat. Kaya-kaya wajib. Tapi ora wajib.